bergembira semua. Janganlah sampai saudara rasa kecewa. Marilah kita jaga pertama kesenian kita, kesenian kakaknya berjaya selamanya. Marilah kita syukuri Kakang Ampar berdiri 2003 Masehi tanggal 7 September. Marilah kita saling berjanji gembira jaya organisasi kesenian Kakang Ampar jaya tetap lestari. Sorak-sorak bergembira semua. Sudah bebas bagi kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, betul bahagia. Itulah milik kita selama-lamanya. Kakang Ampar bergembira semua. Janganlah sampai saudara rasa kecewa. Marilah kita jaga bersama kesenian kita, kesenian Kakang Ampar jaya selama-lamanya. Alah peteng-peteng remeng-remeng manis-manis melayani. Sambil aku potra sing dipikir orang rumangsa. Semanis bakule gawe bingung hatiku. Lirik anu cucu jari meriang awakku. Iki piye sender potra sing dipikir rumangsa. Kakang Ampar panas kabul-kabul yang makanan wetang rodene. alam peteng-peteng remeng-remeng manis-manis melayani. Sender potra sing dipikir orang rumangsa. Iki piye sander lan kontra dipikir ke orang rumangsa. Semane bakule gawe bingung hatiku. Diri ane do gawe riang
Mugi buka Ya. Dipinto tengok lapike Bentar rama Yang tanah gawe karo dene Betul-betul manis-manis polayane Sendeleng ngopo sing dipikir kok ora rumangsa Semane bakule gawe bingung hatiku Liriane bungaku jalari pria kawanku Iki piye Senterno ngopo tro sing dipikir kok ora rumangsa Mas mic vokal kurang kalih mas. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget rawuhnya ing pangembalan dalu punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa ngrasa parengi tata para putra atur pambagya monggo kita sesarengan sedaya wonten ingkang jejarengan sedaya wonten ingkang kembandalu menika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring awitata kita sesuwun dumateng pangeran saketana tapi kewajiban derek dawuhe Gusti pangeran ingkang kesabat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya wonten ing kembalan sia punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring ambuka atur para putra atur pambagya nyuwun mring bapak ibu sedaya banda bahu pikir lan tenaga serta bantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring witata kita sesuwun dumateng pangeran ingkang sampun paring karomatan sehingga kita kebahagia kadiwatan wonten setunggal halangan monggo kita sesarengan puji asma pangeran mic vokal belum bunyi mas. Pak mic vokal Terbuka cilik
kedep Mas. Vokalnya tambah kalih Mas nih derek mulai. Vokal 2 derek muni Mas. Kabel hitam dan kabel apa gini? Kabel hitam semua. J. Pemuda dusun Bandung sing rupane Allah perayaan ini yang besar sekali Memperingati pada malam hari ini Sangka kejuki berisi
Waduh, waduh. Mari kawan-kawan berolahraga, kita sambil bersukaria, bersama-sama kesenian kita, gagah kapan itu namanya. Jika bapak, ibu dan saudara, gagah negara kita, dalam mensukseskan negara kita, negara mampu sejahtera. Jikalau bapak, ibu dan saudara, jagalah lingkungan kita, kita laksanakan bersama dalam berumah tangga. Jika itu jagalah lingkungan kita, P4 kita laksanakan bersama demi tegak negara kita. Mari kawan-kawan berolahraga, kita sambil bersukaria, bersama-sama kesenian kita, gagah kabar itu namanya. Jikalau badan kita sehat dan kuat, mari bangun negara kita, dalam mensukseskan negara kita, negara makmur sejahtera. Marilah Bapak, Ibu dan Saudara, jagalah lingkungan kita, kebersihan itu yang lebih utama dalam berumah tangga. Sesudah itu wahai kawan semua, kita jangan sampai lupa P4 kita dengan bersama dalam berumah tangga. Rujak dendam batas diwadai londang, kloyang-kloyang ayon dolan tepengi rembandang. Wadai gelas yang penugas seketik ketan negina. Rujak dodong pantas sewan kloyang-kloyang ayo telan tepengi rembandang. Rujak uni pantes sewadai pancing, ojo lali ojo ojo diakhiri. Rujak nanas pantas sewadai kalas yang pada lukas
Jaya diampiri Rujanganan penesiwani kelas Nyoben luka cokete tatot wakina Tak segelas timbangan yang pinggir kali Mula pamer sok Udah suka tak periksani Ruja jero pantas sewajai pintu Oda mano Kone nyawa saja mano Jaman bumbune dicampur asam Mesam-mesam Dan nyawanya saja marah Ruja jago enak dibayar timon Kang Mas Bayu ane nyawa aja kalamun Jam di bed pantas sewadai Pireng mongkak sudah sekireng Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati Karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi Maka mari kita bersama memperingati Islam pemuda dan pemudi. Coba wong urip sing ora gelem peringati. Sapa wong urip sing ora gelem peringati. Maring piro-piro Muhammad Nabi kang suci Besok yen wis mati dicemplungke ana geni. Neraka salawase ora mati Bila waktu ini arana hari Rajab Manilo. Waktu iki arana hari Rajab Lagi meringati Mi'raj Nabi akhir zaman Anadyan rupa kewan kudu melu perayaan. supaya di akhir bisa atur kerahmatan Mula-mula ojo wegah adyan katon susembaya. Mula ojo wegah adyan katon susembaya. ngelingi tinimbang salat ibadah Iku
Pramila ayo konco enggal ganti lagu baru. Mila ayo konco enggal ganti lagu baru. Sebab wis mangsane periskan kang maju. Mula ingkang alon aja nganti do kesusu. Muda ora beces sarta maneh dikeguyu. Kados sampun cekap kadados sader kawula. Kados sampun cekap kang dados sader kawula. Badhe gantos cerita uriping donya. Pramila yen lepet nyuwun gunging banget sopa. Sedaya prakanca pemuda saking Bandung. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sahadat sholat yakat puasa haji ampun puasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ora lima. Sahadat sholat zakat puasa haji ampun puasa. Jamane wali songo kang ate aku isine koyo bareng tanah songo. Lewat setiap budaya ono ing tanah Jawa. Supaya urip ing kanggono marang puasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sahadat sholat yakat puasa haji ampun puasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ora lima. Sahadat sholat zakat puasa haji ampun puasa.